Rina pantah roning wengi tan kehendak kula meminta hantuk nugroho yang makna Mbak Titin, Pak Diku direncani. Denging Nuswantara kalis kuda rencana hayam tentrem adil makmur sengkut ambangune negara nyoba ninggal katresnan Mas penyanyine sik kiwa Mbak milih sing kiwa ya kiwa sik lor kiwa Oh Mbak Esti, oh nggih milih Pak Diku ya ya milih nggih sing tuwek golek sik nom sing tuwek golek sing nom nggih ha iku sing tuwek bagiane apa iki nggih monggo ninggal katresnan perkadang cahaya musik semoga ayo yo digayengke Mas yo anyep ae ora nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa yo tak suwun rina lan wangi muga-muga Gusti ngijubahi sok kepananggonmu bali bisa kumpul kaya tok ngene nono widono tak enteni neng pucuking tresna balung nangka bebasane katon sliramu wae
pawelingku uga mono nimas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu ayo yo buka sithik buka kabeh yo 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 nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambang karo sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya tak nguni taun nono alon-alon mawon enggak taun nono pindha nono gawe-gawe ke tak enteni hei nek bojo ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae nggih ampun kesesat mas kowe kuwi gawe ki piye Mas, Engke kok Mas. intro ki ora heeh Ah, iya Oh, toh nggih, piye Sahayu nggih mboten Pak iya kula napa jenengan niki ayo lebokno aja lali pawalingku muga mono tangas janji-janjimu aku kan setya satu tak anteni nganti saelengmu nggih sampun Pak niki matur suwun nggih Niki campur sari mboten karawitan ya ya. Nggih. Sagunging para rawuh kakung saha putri, langkung-langkung keluarga ageng saking Bapak Pono lan Ibu Kasinah saking Jenak Banyu Biru Widodaren Ngawi. Mboten kok kula ateges nundung anggenipun dikala lenggahan. Awit tata cara upacara ngunduh temanten sampun purna, menawi badhe kondur hamung nderekaken kemawon. Donga kula sedaya keluarga ageng saking Jenak anggenipun kondur tansah manggih rahayu wilujeng ing sambikala wonten ing sak margi-margi dumugi dalem sowang-sowang. Allahumma amin. Katur dumateng Ibu Juru Rias kasuwun jengkaraken temanten kekalih ugi Bapak Mulyono sekalian ugi Bapak Pono sekalian kasuwun jengkar saking kursi palenggahan tumuju jumeneng wonten ing sangajengipun terop agung kasuwun jawat asta dumateng sedaya para pandherek temanten putri kadya reruntungan para candra